Alhamdulillah pok wana sing tak entak nang garing dah. Ra tetep ya sik bantalku tak jupuke rek. Diluke garing iki. Astagfirullahaladzim, maknar maneh. Apa? Kok aku panas Sleman. Lah sampean iki lho, omek sampean iki lho, gak iso ta digawe mepe kok ngene iki. Panase sing kok awan Karena eman. kasore sampean godhe pipin pisan ndek kene. Ngono awi. Suwon ya Mi. Ora ngerti apa-apa tambah suwun. Lah kok ijine? Gawon, Mak. Ya Allah elek-elek pemandangan omahku, Mak. Kok Stop. Nek kene ngademi lek ning labrak aku cek puas kon. Panas iki. Salah gak nge sunscreen. Ya apa. Ngeluh aku ndas puasno labraken aku secara eman lho Mi panas si Leman. omah iki lak tak kontrakno sih, Mak ya. Wong ku liyane komplain nang sopo liyane mepe karak ndek kene. Lah kan delokno omah magrong koyo ngene apike lho, Mak. Sampeyan pipine karak iku lho. Lah mek sampean kok pipi ana karak ndek kono iku. Panase sing kok awan. Yo kok awan. Arek lho yo kakek gak tau nang omah arek nyambut gawe. Yo kok awan pipiin ndek ngene sampean sampean kok liyane duwe tangga unik kene aku janan ngrasakno. Wis salami ikhlasno wis aja medit-medit dadi tangga dititipi ngono kok ya. Aku kurang ikhlas apa, Mak? Nak sampean iku. Lah iku maprak-maprak wis ikhlasno jane apa cek garing sik Nek diajeni. Oh, kan nemu aku. Oh, koyo manar ngene iku jan. Kena dendem, lek endrem lek gak iso.